sip. Le. Kagem Mbak Tampi. Iki wonten dalam kayen nggih. Sugeng amat sore, mat penonton live streaming Margolas. Mbak Tampi kayen. Aku bertekan teman Pak Sopi. Nggih. Iki wonten kayen nggih. Di Abah Jika, Mas Eko, Pak Caresis, wonten kayen. Bersama panjenengan Pak Kasut kayen. Aja lali bolo tanggal loro bulan Sawo nggih tumblek-blek wonten kayen giring Ibang Limo nggih kaki jemaat ayo nang kayen Mbak Tapi aja lali tapene lho ya asik Mas Omek yang punya Malaysia mat sore mat nonton belumbang dadah delok Margo Larat. Digawa wong Blumbang timbang murung ayo digawa nang Blumbang piring godhong sawi
jago-jago nih. Sigari Ayo. di parasati. Ayo tak gono Parena, lor kae lo. Gone lor ke. Warunge Parena. Kangen riko ngomong ora kaweku. Areng-areng bakar gendara kok geni. Sampai guru Pak Rena tetep